Kakek Ibu Rasben, mangga sungkem kepada Ibu Kuwu untuk mengawali acara temuan. Yuk, mangga. Sumangga diaturi. Bapak Dadi bareng Ibu Raswa Suwargan, Bapak Necaka bareng Bunda Nesakira. Pantes disawang wadon lan lanang mame tresna si pengantin manis meseme karo somae gawe bunga sing dadi lanang sumpinge kembang kembang wijaya mamane tresna sayang sing dadi wadon abang Tio selendang pelangi abang Tio aroma wangi abang Tio abang Tio abang Tio abang Tio lirikan mata abang Tio sayang abang Tio ada kerasa abang Tio ya karo soma bunda nemeta nada mama neta nada mama meta
sing duwe dalan ibu Selo, ibu Neselo, ibu Neselo, sing duwe dalan ibu Selo, ibu Neselo. Karo tamu, bapane Cakak, bapane Cakak, bapane Cakak. Lambi abang anggone mimi nopal pantes temen mimi nopal rupane mimi nopal lara lirik mimi nopal matane bundane meta mamai meta ya uang mamai nada bos BRI mamai meta mamai nada wonge ganteng mimi adi rupane mimi adi mimine adi sayang mimi aji sayang mimi aji larak lirik mimine aji matane mimi aji sapa jodone mimi aji bapane puput dikit bapane puput wonge ganteng bapane puput rupane bapane puput sopan santun bapane puput tindake mimi Nesri larak lirik matane mimi Nesri rupane mimi Nesri sapa jodone mimi Nesri supir balap anak ewak haji anak lanang emak haji supir balap anak lanang emak haji anak lanang emak haji supir balap sayang anak lanang emak haji mimi Nesri rak lirik matane mimi Nesri wonge mimi Nesri sapa jodone mimi Nesri Ibra servis sayang Ibra servis sayang Ibra servis duh sampai glibet gila tuh rak lirik matane mamai nok andin ya uonge mamai nok andin lambi abang anggone mbok tuane pikri sayang mbok tuane septa larak kiri matane mbok tuane sing duwe dewa putra ya uonge sing duwe dewa putra Bapai Damar beli bisa diilangaken Bapai Damar tetep bae demen Bapai Damar perasaan sun terganggu bos dewa putra yen sedina beli ketemu bos dewa putra Bapai Damar bos dewa putra Bapai Damar kilingan kenang sopane sing duwe biang kerok sayang kene temen rasan duwe biang kerok daman wis ana sing duwe biang kerok wonge sing duwe biang kerok Mimi Dodi wong BR Mimi Dodi Mimi Nopi wong BR Mimi Nopi sayang Mimi Dodi wong BR Mimi Dodi Mimi Nopi asik Mimi Dodi Mimi Nopi Mimi Dodi
Mimi Dodi. Sama Nok Erna. Kakang kula ngerti Nok Erna wis duwe laki, tapi kepriwe Nok Erna kula ora bisa laten. Nok Erna maning, Nok Erna, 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 Nok Erna sing percaya kula ning sampeyan cinta. Sewulan sepisan Nok Erna tulung kula tilikan bos Korea. Najana ora dikawin bos Korea, bos Korea ikatan batin bos Korea. Mamanya Auren sayang, mamanya Nauren pengantin sayang. Mamanya Nauren bos Korea, mamanya Nauren. Beli bisa diilangaken, mana mene demen senang regi sunatan dosanya. Yang sedina beli ketemu Mimi Regi majikan, Mimi Regi mamanya Nauren bos Korea, mamanya Nauren ayah Nauren, mamanya Nauren ayah Nauren, mamanya Auren. Kilingan kenang papai cinta kula bae mengkene temen pak cinta. Wong demen ana sing duwe papai cinta demen bae. Papai cinta Mas Kian terus Mas Kian supir balap Ibra servis. Oh Mama Gibran mamanya Gibran sayang, mamanya Gibran terus mamanya Gibran, mamanya Denis kula ngerti, mamanya Denis wis duwe rapi. Mamanya Denis sayang, mamanya Denis kula diwayu beli pengen. Mamanya Denis supir balap anak lanang Wakaji, supir balap anak lanang Makaji. Kang sing percaya kula ning sampeyan cinta. Supir balap anak Makaji tulung kula tilikan anak lanang Makaji. Najana ora dikawin anak lanang Makaji. Bos Jaka kelana, bos Jaka kelana. Mamane Surati sing ana di Taiwan. Li bisa diilangaken mamane Surati sing ana ning Taiwan demen. Perasaan sun terganggu mamane Surati yen sedina beli ketemu. Nok silam nokinan kilingan kenang sopane kebayang ning nokinan bae mangkene temen rasane nok silam dan di sana sing duwe. Kilingan kenang Mas Wawan bae sing ana ning Korea. Mas Wawan sing ana ning Korea. Mas Wawan